Ya saudara, ingat, jangan lupa subscribe ya. Wah, gara-gara corona sekolah-sekolah tuh Prai raisa mangkat sekolah aku ini sih. Ayamu itu loh. Gue nak mangkat sekolah turut terus ngarep-ngarep sekolah. Loh, ya ora ngono. Aku nak ora mangkat sekolah ya ora entuk sangu kok. Ngono lho maksudnya. Kiku sekolah sebab jok sangu nentok apa? Lalu dari kakakan koruptor. Wes ae, atane wadok ae, ndelok wong mancing. Mancing keributan. Ayo ra ayo, ngajak pater sisan. Lah pater nek ndi? Ketok mau nang balai desa pimpinan. Heeh, ayo guys, parani. Ayo, kuncena yo, patlon. Ayo, guys. Ayo. Wah, yo masuk iki ke mancing. Ini iki kira-kira ana iwake ta rajin. Mesti ana iki. Anggere ana banyune ya ana iwake. Wah, koyo ceritane Syaridin naik kowe Jun. Wah, jan nek ana banyune ya ana iwake. Loh, montore tek ditumpaki wong sapa iku? Wah, yo sapa iku? Apa rani ae? Hei, siapa kowe? Maling kowe. Wis tak selai motor dilok tak gawe tuku gene bakwan gene Yukus. Loh, jaminane apa? Wis tak aku tak gawano es sambil bakwane Yukus. Pokoke kowe warek kabeh kok aneh. Wah, yo enak iku. Wis harga lah kono lho. Pikiran pakanan tau apa Jun?
Nek motor ilang piye? Ora-ora santai ta, engko bali rene aku nak ora ngandel kok. Tak kei kartu kanggo kowe-kowe kabeh ben iso dipercaya. Kartu apa iki? Kartu VIP ngene iki kok. Pokoke gratis anggar dinggo sak kapom. Halo, Mas aku Suwan. Cepet. Tanteni iki mi gorenge. Wis ngelai. Sumpah ini, mau ke orang balik-balik. Petang gue masih ngelahi. Esok ngasih sore kok montore gung teko-teko ini. Wah, wataknya juga kabur ini montore. Selapa kira-kira. Montor gue juga kabur, man. Aku ada nama soalnya. Iku masa aneh ku. No. Lu, lapo kok dari ini ku? Montor ku juga kabur wong mas. Lu, siapa sih ngomong kabur montor? Cuma wong gundel mau lo mas. Wong sing gede kayak Musa Ipman iku ra. Hei mas, lah iku. Wis, kowe anggere do mulai, ala cai kok kene, cai. Mulai, mulai. Ya wis, ayo ndani omahe. Aku tak sengala. Trimo mundur timbang loro ati. Tak uya wong kuwe wes lali ora bakal bali pare pasen awal urip kari palung lilo tarakoni jebule janjimu jebule sumpahmu raiso dikuku wong salah ora kelem ngaku salah suwe-suwe sapa wonge sing betah mripatku wis ngerti saknyatane suwe salah. Amune. Wae dengi sik montor kancaku. Wah ngajar mas, kok montor piye? Terus lapo kowe? Cek balen-balen. Action. Action.
Kalah. Lah. Lah. Action. Set. Action. Piye, Mas? Lali ya.